Kakung. Aja Mbah Kakung. Oh, bapak kok Mbah Kakung. Bapak ngono ora Mbah Kakung. Sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu Bapak. Nah, ngono. Sesuk kok rada kendel kowe lho wani karo wong tuwa. Heeh. Aja niru adimu, adimu wae sing kendel aja. Ora. Adimu bejujak. Aja niru. Tak dongake sing sopan, kondang sekolah sing pinter, dhuwur kaya Mbak Elisa. Ya. Syaratnya yaitu jadi orang kondang itu jangan ngerembung masalah uang dulu. Jadi kamu kalau dibayar harusnya nggak mau. Kok ora gelem nek dibayar terus dikondurke monggo Pak disimpen. Sapa wong sing ora butuh duit no? Pinter omongan kowe ya. Sian. Kelas piro, Nduk? Kelas 1 SMP. Walah sik arep ya. Heeh, SD nembe tamat SD menika. Kelas 6 badhe ndatar kelas tunggal SMP. Heeh. Cita-citane sok mbene gede? Seniman. Hah? Seniman. Seniman iya apik iya. Ning aja seniman tok ya. Nek seniman tok kok iso kaliren lho. Nek sasi poso ora ana wong nanggap. Iya, kudune seniman ning punya samben. Aja mengke seniman. Contohnya apa? Contohnya seniman sambene golek iwak. Lah kuwi apik mergo wong usaha. Pas ora kanggo golek hasil golek iwak. Ngono. Iya, awakmu to. Lah iya to. Nek ra kanggo ta yuk mancing. Padha karo sing demung, kaya dadi dalang sambene mencari nafkah. Sinten? Golek tambahan hasil sapa? Mas Sutris. Angger ora kanggo mayang terus dheweke mancing. Tapi rak jenengan rak dalang mancing po ya ora nganu wae. Ora piye? Ora luwes. Oh, ya luwes wae. Oh, kowe. Ya ora dalang kok ireng yang ngono. Ora masalah. Sing apik iki dalange kaya ula weling ngono lho. Ya ora. Wong dadi jabane ring jerone buka, wah kuning. Ngono. Ayo Nduk, diaturke milih apa Nduk kanggo ngemeni wanci iki ana pamundhut udang kuning saking Pak Lurah Girijaya karo lali janjine. Ya, ngaturke apa? Mengko Udang kuning dhisik. Bar iki terus Dik Nana. Iya. Udang kuning laras silindro. Siap cul dibawani. Ngomong di streaming dimerengke ibumu. Turu wangi. Ayo. Wah, sapa guys? Suarane lengguyu tekan kene. Mbak Sudir angger suara renyah. Suara kaya kerupuk ya Mbak Sudir. Bapak dalang kae ya. Ya. Sinebut Nadyan wujud temong paksi. Tambalke iki. Agawe gergele wis entuk wis iso ngombak banyu. Ya, tapi blero ya isik ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki cengkok-cengkok diatonis ini iki, ora apa-apa ya. Halus manis. Halus manis tur goleki si podang jenat ya nanu nenu arek muni kok serobot wae suaranya robot aku iki nonton kowe kok nyentak sopan oh iya bayi nguneni bapak kok ora sopan macam bejujak kowe lho. Lah bener to, enek wong arek mengorok ngomong we diserobot ra entuk. Labu kendel kowe. Nano neno.
Silo kowe. Waduh. Iki lho ning ngarepe. Aja kasar-kasar kaya adimu, men adimu wae kok ya niru Mbak Yuni. Kemrewek lantap lho. Sing ruro halon. Yo. Silau Mas Guntara. Nyanding bisa dadi tombo yuk sang kibot podang kuning cok Sugeng dalu Mbah Kandar saking legetan bener Purworejo ya makasih penggemar berat KSGP matur nuwun lanjut ora bakal atiku kegiwan liyan yen sipun ngandhut rambut gerak sing gak iso ya
genduk kita. Iki sing ngersake mau Pak Lurah Girijaya maringi bebungah 100.000 ya nggih daturke agunging panuwun sing tanpa upama. Mau Pak Budidaya nggih peparing 100.000.